Mbak Lucy aku pengen bojo perawan apa rondo apa setengah rondo setengah tua ya gak iso nanyai to kok kira lanang no Nimas jejimaken tilang sari liring pandang kamarutan satemah pinter mrawasa jroning kayun garwanipun kakang Yayi Batari Dresanala sewu mulya sing dak krasa sewu marem sing dak gegem mung sira paraningsih kedunging katresnan papaning sumindhi rasa wuyung ingkang handheka sanadyan geni bisa pisah lawan panase segara pisah lawan gisike gula pisah lawan manise nanging taneh lamun Arjuna pisah
kelawan mustikaning jantung ya kuwi jeneng sira Yayi Batari Dresanala. Saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijining pun kakang yekti mimbuhi kabagyan prasasat kejugrukan Wukir Sari kabladaran Samudra Madu. Aduh Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun ing tanpa pamit dene semanten katresnan paduka dumateng kula saga wiji ingkang kula kandhut. Pangeran kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairing jabang bayi benjang sembodo netepi dumateng kekudangan. Yayi Dresanala ndak rewani cegah dahar lawan guling, ndak suruh pandonga suci ing pamrih lek ing jadang gayi besok wilujeng niskala satemah dadi putra ingkang garbi budi luhur sarta dadi srana kamulyanipun kakang lan siadi sumrambahe katentremaning jagat sak isine Dresanala.
Ngudhani arum-arum ngendhanung awiyat Narada ngepalani cawata sukamula yang kanan kita sidang sekaling darono langgeng uga rahayu sagung umuwu kawula nuwun sewu kakang Gunur Sinarada katurang pinarak ingkang sekitsa kakang palakala Renjang Pak Pakong Warudaya slere buntuti atur kater inggih Yayat Yayi Guru mboten kirang sekitsa anggen kula sowan salam taklim kula katur Mundi kakang brawalan anggen kula mundi Bakari permudi diprayogake anggon sowan Kawono inggih Bukulun sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sangati Bukulun Iya ndak tampa gawe bonggonging rasa Putra ulun nggih Bathara Brahma Kawula nuwun pamimbalan kang adhawuh Rama kula ngaluji dhumateng ingkang putra langkung rumiyin kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sahan padha paduka Rama Pukulun iya Rama ndak tampa gawe bonggonging rasa kaliyan ingkang putra Arga Dahana cumadong dawuh paduka keparing miji dhumateng kula daya wigatos sing karsa kaliyan ingkang putra ngangkungaken jonggo nilingaken karma nyadong kumantahing sabda tama paduka Rama Pukulun Sanghyang Jagat Pratingkah ruming mula ruming mula ruming mulat surat sari ruming mulat surat sari
Bathara Brahma yektine jeneng kita mesti wis uninga lamun Tari Palungguhan iki kahiwangan Suralaya nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut timbule Prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumantaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya klawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan, mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara munu judune Hapsari. Satriya klawan putri, Bambang klawan Endang, Raseksa klawan Raseksi. Ya merga bebrayane menungsa klawan widodari yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere Prahara ingkang nimbrung kahiwangan. Ora ana liya kejaba anggone bebojoan Bathari Dasanala klawan panengah Pandhawa Madukara Si Arjuna iki ingkang dadi bibit kawite ruhara ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh, Rama Pukulun kaliyan matur sisik nyurbun samudra pangaksami. Menawi glejah lelampahan kang sampun kawuri, nalika kahiwangan menika dipun serang dening Prabu Nagatasaka. Satemah para dewa boten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa Nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Sasampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Nagatasaka awit saking agenging lalabuhan lajeng paduka palakramaan kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos Sri Palungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggihipun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugraning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini sampun bobot andungkap Sabta Candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika gadhahi dosa sarta kalepatan Pukulun. Iya. Yektine pancen ulun biyen uga ndodho marang kleru. Mula lamun to dewa wis ngurmangsani klawan lupute prayogane nggandani pakarti supaya Prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brama ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna klawan Dresanala kudu dipegatake. Kunjing langit kelap katon bergentanging alis risang mawe kandrung sabarang kadulukir moyak maye aduh Rama Pukulun jimat sembahan kula menawi kula saged nampi nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasihan kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng Pukulun. Mula kang mangkono kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha adote. Ya kuwi antarane katresnan klawan kewajiban. Lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban ning ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo kang kusrana sireping ruhara iki ora ana dalan kanthi nempuh kejaba. Jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi Si Dresanala klawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakuse mengko Arjuna wis pegatan klawan Dresanala
bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresana lan uga putra kang kinandhut ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Menapa boten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi ngurbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebendu. Watonipun anak kula kekalih menika boten dipun pegataken. Bathara Brama, iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem, napa kanyatan iki ora gelem megatake katresnane putramu? Tegese jeneng kita mung mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu ning kowe tega ngentara nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Kati karunaning kaswase nang marga memalakung riseng konto masrat mojo lang lalu ngulati surya mangrang sang waya pawadala kawula nuwun sewadi pramesti nadyaken kang raka suduk pangudal-udal boten kajawin kepeksa kula sumalana matur nilar ing tata krami nulinggih kados pundi Kakang Guna Sinaradu. Nuwun sewadi kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun to ganjel lan ganjil ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut reruntungan tur nedeng-nedengipun pepasihan ingkang loro-loro nika wau sampun pikantuk wujudipun nugraning Gusti ingkang awujud katresnan sejati. Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakrabawa menika semenipun wonten sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang mangtindakaken supados ingkang putrapun Dewasrani kalampahan walakrama dumateng Bathari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Naradu
Jernyatanipun banger dajeng abang ijo butek bening ing mapan wonten ing Kahyangan menika wonten Purba Masisa Ulun. Ning kula dados kamu wong menika kewajiban kula ngemutaken dumateng paduka menawi klentu. Nibaratipun wong sewu, kreta jaran sak kusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kreta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jenengan dika dados kreta lan jaran. Kedahipun manut kalian kusiripun. Menawi jaran kewan manut gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus mesti kula badhe nderek yen nganti cemplunge teng jurang kula mboten purun ya. Kakang Narada punapi kula kalian paduka menika ngibaratipun keris kalian rangkanipun. Leres paduka kerisipun kula rangkanipun. Kenging menapa menika wonten keris sing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkong. Keris niki yen bengkong dilebokke teng rangka rangkane ingkang badhe kesakitan ya. Bila kula mboten saged nampi menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula. Mangleren kemaos saking golongane para dewa. Lah iki sing tak teni. Marundaya mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah. Entek-entekane mung panguwasa kinarya gada. Mesti bakal ngancam ngincem arep nglereni karo kancane. Nggih matur nuwun. Dilereni mboten napa-napa nyatane tanggal selawi batal mawon lho. Ning ngaso kok tak tumut sinten-sinten mboten masalah. Campur sari nggih mangkat yen ngeten iki. Ning nuwun sewu, saderengipun kula nilaraken Kahyangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun 4. Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka 2 hukum adat, angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka 4 menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati contonipun. Metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka 2 nggih hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani ora kudu ingkung kebo tenan. Ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sumu saka pring. Niku wis muni kebo, danyange ya wis ora protes. Wonten malih budaya wonten ing desa, kowe kena ngrabi wanita desa kene, ning syaraté kudu bisa menehi sras-sras emas sing gedene sak genthong. Niku mboten kudu emas gedene sak genthong, ning emas 3 gram diwadahi genthong niku ya jenenge emas sak genthong. Sing wedok bar niku ya calone mesti gelem rumah niku mangke. Niku nek ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum Kahyangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah ketul yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani grogoti nyolong bondo negara. Nek gandeng mapane ana dhuwur sugih dhuwit duwe pangkat pinter omong, mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep, tegese hukum mung nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik dimari ublek lingguhe diklek yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik.
Ning ingkang pungkasan yani, hukum karma utawi hukum dharma menika hukum ing tumindak sapa nandur bakal ngundung tang bakal nyaur ndandake bakal nggo. Menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru narodara melu-melu. Paduka menika tetungguling para dewa. Mila kedah kagungan kawibawan ingkang aku kudu diwedeni karo para dewa. Kentasipun wonten dewa kempong pira jambul wanen nenggipun Bathara Narada prandene dienggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom dewa sing cakrak-cakrak dewa sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni. Ingkang rinten dal tasah nyuwun dumateng penggalih paduka pukulun. Kula kandhang lor maca menawi Narada kedah dipun lereni saking golongane para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebul. Panandhiri ngendel-ngendeke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Merga ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teko Banjung Buyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun ta aku dewa kempong pira, dewa cebul, apa raimu ki bejaji apa piye? Apa rumangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngiloke, ngiloke sawangen raimu ki ngilani kaya ngono. Parah ngenyek karo Narada gelem dhewe. Ora ngilo karo kitoke. Wah. Ya pure kaya begenggek ngendel-ngendel kowe. Dipolokaken nista kados mekaten parandika paduka namung kendelake mawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi ta pukulun nyatane kowe nglakoni ngono apa ora durga batu bat inggih pukulun nggih nyatane pun ngibarate panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng paduka sang adi pukulun ini ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas sing baku ripalungguhan iki ora ana kang njlimpeti Kakang Narada wis wisih tegese ora ana klilik mungguhe netra anggene napa supaya putramu Dewa Srani bisa ngalakrama kelawan Dresana inggih kula Sawetara mangu manung kangguan iman
Nuwun sewu Kanjeng Rama Pitulur. Kula ingkang putra pun bersama ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji. Malang tuwangku kunjuk sandhap padha paduka Rama Pitulur. Bongkilah ing awit namasku nama sidang sekaring bawura langgeng ya Dasanala. Ndak tampa gawe bobong rasa pangestulun bae ditampani. Kula inggih Kurawalan anggen kula mundi mugian dadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Rama Pitulur. Ya Pramadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae maragake tampanama. Kula inggih Kurawalan anggen kula mundi mugian dadosaken jimating gesang kula. Rama Pitulur kagiat sotaning manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari. Marga dahana mriki menawi wonten bab ingkang badhe kadhawaken kalilan ingkang putra ngangkungaken jangga nilingaken karna Rama Pitulur. Sira iku waswanci pisah lan jeneng ing wang yo kulineng ati cek sironeng praja Suwiteng Narpati mongko wekas sing wangi yo pekat teteki oh
mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari arga dahana kene. Yektine ya saka gedene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin lan kumacelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresana nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna. Mungkin Rama Pukulun kumaing jagat kureping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari kejawi namung Raden Arjuna. Kula sumpah kula sampun prasetya ngantos puputing jaman boten namung mapan wonten kahiwangan nanging ngantos kelanggingan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bakti suyen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawu. Apa isih ngrembaka gedene katresnanmu marang Dresana? Aduh, Rama Pukulun. Menawi kirang pitados kaliyan kasetyaning manah kula monggo kula aturi kabodho kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung iki namung mustikaning nala. Mutiarane gesang kula nenggipun Yayi Bathari Dresana. Arjuna wonten dawuh. Jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujude jejiban dadi apa muni awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu ayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe niwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki kena tak gondeli saged merga piye? Karana satriya menika hampekipun kedah bawaleksana. Lah iki sing tak anteni. Matmara Sang Arjuna Jasmunira kamanungsan sawanya gendret manis kliringe dikamantian Arjuna wonten dawuh yen pancen manut kandhamu sing jeneng satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung. Ning yo gene wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyangan arga dahana rina wengi mung tansah sumandhing kelawan garwamu ya kuwi Dresana. Mongko wis cetha ngega tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara. Yen kowe ripalungguhan iki mung jenjem mapan ana kahyangan sumandhing karo bojo ngrasake nikmatmu banget sing kaya ngene banjur babar pisan ora kumlawe tanganmu anggenmu ngayomi sagung para kawula dasih. Kira-kira yen patrakmu ndok tutuk-tutuk ning kaya ngono apa ora tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu. Langning kalang banak lara pandam untara tinoler kekunang suram sorote tanpa adyang Kanjeng Rama Pukulun mestinipun paduka pirsa bilih ripalungguhan samangke kula ndeng bobot pitung condro
Menawi ngantos anak kula binjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun tartamtu badhe ajur mumur ingkang dados manah kula pukulun. Dresana kita kandhani. Dina iki kahyangan gunjang, kahyangan geger. Bareng tinaliti manut dawuh pangandikane pukulun Sanghyang Girinata merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Desanala. Kula kanggo srana nyirep dahur ingkang nimputi ana kahyangan. Ora ana dalan sing kudu tinempuh. Katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake, kowe kudu pegatan. Kirine sarati kaya sinambring gedhek jangkunging sang Batari Desanala. Pangandikane ingkang Rama Bathara Brahma ngujit mateng penggalih. Gedining katresnan aboting kasedhiyan yekti tan bisa pinisahake. Parandene samangke gagari garam biar buyar. Merga kagiles dening wengi sing kahanan. Mangkono sang ayu amung ngalumprut dhateng badhe karekat lelina sanata bedayune. Kembang-kembang kang netra nadyanto magep-magep megap-megap. Alijil kang dadi ature. Tetewa kejem sarta wenis lampane ngakedah kula sandung nadyan kados pundi kemawon paribasan donya menika kiamat. Katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna boten bedhe wonten gedipun sampun dados sumpaing manah menawi ngantos kula pisah kaliyan Pangeran Permata.